Pasamuan ingkang kinasih wonten Gusti Yesus kaliyan kita sampeni potum lan salam. Sang Hyang ingkang nitahaken langit kaliyan bumi punika tuing pitulungan kita. Rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing kita sedaya. Amin.
sekawan ayat 18 lan ayat ingkang 19 mekaten. Rohe Pangeran ngayomi ingsun awit panjenengane wis njebati ingsun. Kacawaan martakake kabar becik marang wong-wong miskin lan panjenengane wis ngutus marang ingsun. Martakake luare para wong kang kinundara sarta pulihe panggelene wong buta luari wong-wong kang katindes ngundangake taun kang dadi keparne Pangeran. Mekaten pawastosih rahmat janji kita dan kita tanggapi pawastosih rahmat menika srana kita sumadya nilar tata gesang kita ingkang lami lan kita lumebet wonten ing tata gesang anyar kados cecahipun Gusti. Cecah gesang anyar kados wonten ing setunggal Yohanes 3 ayat 17 lan ayat 18. Sapa kang duwe bondo kadonyan mongko weruh sedulure kacingkranan ewadene nutup lawange atine tumrap marang sedulure mau kepriye bisane tetep kadulungan katresnaning Allah. Anak-anakku, anggon kita padha tresna iku aja mung kalawan tembung utawa kalawan ilat wae, nanging dikandhana panggawe sajroning kayekten. Terkadang putus tunggalan kali. Love
Banjur mirsa wong kang jenenge Matius linggih ing pabean iku nuli dipangandikani. Meluwa aku, Matius banjur ngadeg lan nderekake panjenengane. Kacarita nalika Gusti Yesus lenggah dahar ana ing omahe, ana juru muku beya akeh lan wong-wong dosa kang padha teka nderek dahar kalawan Gusti Yesus dalasan para sekabate. Bareng para wong Farisi weruh kang mangkono iku banjur kandha marang para sekabate, "Yo kene gurumu kok mangan bebarengan karo juru beya lan wong dosa." Gusti Yesus mireng nuli ngandika, "Wong waras iku ora butuh dukun. Sing butuh iku wong sing lara. Wis padha sumikira, padha pindengen isining pangandika kang surasane kang sun kersakake iku dudu korban nanging kawelasan, sebab tekaku iki ora ngundang wong sampurna nanging wong dosa." Sadurunge Gusti Yesus ngendika mangkono iku nuli ana lelurahing papan pangibadah kang sowan lan matur, "Anak kawula istri sawung kemawon tilar donya ewas manten paduka mugi kersa rawuh saha numpangi asta tamtu badhe gesang malih." Gusti Yesus banjur jumeneng sarta cedhak bebarengan karo lurah mau kanthi para sekabate. Nalika iku ana wong wadon kang lara derajat getih wis 12 taun lawase kang nyedhaki Gusti Yesus saka ing mburi lan demek gombyak ing jubahe. Amarga duwe osik mangkene, angger aku bisa demek jubahe mesti waras. Nanging Gusti Yesus banjur minger mirsani wong wadon iku mau sarta ngandika, "Dinenak atimu nggih pangandelmu kang marasake kowe." Wiwit ing nalika iku wong wadon mau dadi waras. Bareng Gusti Yesus rawuh ing omahe lelurah mau sarta mirsa panyuling lan wong akeh kang padha ribut. Banjur ngandika, "Wis padha sumikira, bocahe ora mati, mung lagi turu." Nanging wong-wong padha ngeguyu panjenengane. Sawise wong akeh iku padha mikir, Gusti Yesus nuli mlebet